Senggung. Oh, urung nemen iki ambune. Burung nemen iki. Ancur-ancuran lek nemene. Kuwi. Sing nyekel sapa iki? Kancaku iki. Lho lho lho. Warang iki paling ngene. Oh, warang nek udan iki. Pira? Siki. Nih. Apa ya, Pak? Kan boleh deh. Gak wis lah iki. Oh. Iki ampun tau. Ambulan iki. Heeh. Lah bergulane tak go apa sih? Ket kapan iki? Hah? Ket kapan? Oleh. Heeh. Oh. Ambungi. Ya, oh, bengi itu ya? Oleh, di mana? Kamu? Ya, ya. Cek cilik ini. Kan mulai, Kak. Ngomongi dong muni ya. Iya muni ini. Ya, kan mulai. Yes, yes, yes. Hmm. Itu sih. Colo Cenah. Iya, kayak apa? Cenah payu yo. Angel iki. Lek bergol. Bergol iki apa sih? Jeneng kali-kali selulup-selulup ning kali iki lho. Ringsang. Tak ora tau. Biasa iki ae sik iki yo. Iya. Papi, kau celeng. Kau seneng mu. Ibu nenek enak ibu budi. Ibu nenek budi. Enak. Wes colnya ya wes ini nih. Ya apa ya? Hari banyak kal. Hari banyak kal. Kau bukan bak yang ngerti. Masa ada colo di gini? Iya, colo lah. Untuk lokasi ini lah ini. Sauto lah. Seperti bengi kerong. Saya wadih.